Yo. Pak Rosono iki. Satu, dua, tiga, hey, hey. Masalah apa yang diandrungi manunggal saya kari ayu kari gemoy aprotik waton sekarang sampun hormatan tik kepala pundak bokong digoyang tik hajang tik sekarang sampun lempar ke depan angkat tarik sekarang mulai berangkat. Yo hey satu, dua, goyang si pisau. Hey, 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 Wis mana mau nyanyian? Wis nyanyian wis. Wis. Iki wayah protek seri hang pertama teh kepola. Kok kepola diwalik. Kepala pundak bokong podo digoyang wadon. Yuk sekarang mulai berangkat. Sekarang menyak serihang nomor 2 wadon nyerik kong kanan nyerik kong kiri abi biokong ini kali kiolno biar kali baru biar jadi lebih horor. Apa wadon sekarang mulai berangkat. Protes sekarang menjak serihan ketiga, serihan nomor telu, seri nomor telok teh. Muter-muter rok keliling-keliling ono ing dusun Tegal Pakis kene wadon. Nawi oleh lancing Tegal Pakis kene ya teh. Wayah sekarang mulai berangkat. Sekarang serihan terakhir sesepisan manen dok jalo pangapurahan gede
nawi ana salah lan lupute kanggo sedulur sore kalpakis kene ya Dik. Sekarang wae Dik kadung request oleh lancing oleh jodoh buset kalpakis kene Dik. Ayo padha gawa mule ning kandhane dewek-dewek, padha gawa mule ning Banyu Angi Dik. Aprotek waton sekarang mulai berangkat. Kelire dunya timbang awak iki sing ambiriku
ngono ta, Nduk? Rasa kesusu. Ora perkara ngeblek ngono. Wong biasa lu dhuwur karo aku lah kok malah ngene. Masalah iki kesusu bubal ning kulon ae. Kuwi Mas Vitore njaluk apa kuwi? Nggih, sugeng rawuh bapakku Pak Brahma. Mas Heri, Pak Agus. Apa Pak? Monggo Mas Heri, Agus. Mas Heri. Kula aturi maju wonten ing sasana pahargyan. Oke. Iki minangkani pamundutan. Pamundutane Mas apa? Oh, pamundutane Mas Getun. Dudu lho maksude sing dijaluk kuwi Getun. Lah niki mau pamundutane Mas apa? Mas Getun jare, Pak. Ya jenenge Getun jaluk lagune Getun. Iki wis nasib pisun. Pisun riko apusi. Padahal riko wis janji. Ya urip tiap siji. Kru dari Mas Vitore Travel ge maju. Wis kuwi mau pambudutane Mas Getun wis mari. Lah iki bapak tuan rumah hadir. Bapak Imam Syafi'i. Napa, Mak? Cici, kurang, Pak. Wis penontonnya harus lho lah kok penontonnya malah disawer. Oh, Pak, nari kok. Iki tukang kendane sindene barang harus disawer lho, Mas Imam. Mas Imam, Mas Imam. Mas Imam aku, Mas. Mas Imam. Mas. Mas, aku bunga-bunga kayak tisu loh. Aku, Mas. Saya ketemu biasanya. Matur suwun. Genep bayaranku tak dari mana ini? Saya unggul-unggul jare. Ya terima kasih nih Bapak Imam yang kali ini juga turut memberikan suasana pada siang hari ini. Tadi ada berita pengumuman, ada berita kehilangan di barang siapa yang menemukan HP bisa berhubung langsung dengan kami.
Tapi ini siapa sing ilang marane apa? Infinix Silver. Barangkali ada yang menemukan HP Infinix Silver. Membiat mayon paman Suarane wadon suarane gending belah biarkan nyeran biai Noswat toro pianyo wangi woi Mas Bintaro Travel aja ngantuk masih kulon kono wetan sekoro lolan kidul lolan kidul lolan kidul alas angker liwat keliwat liwat belang biarkan belang biarkan ojo takut sedek susah hati sogo tanah indah ku melari tempat sariku syukur pelanggan aku melari taman sari Nusantara di pelanggan aku melari taman sari Nusantara. Ojo kono wis piye
Lir asa toh banyu segara sing bisa asat asih setiap Indonesia nang sapa biae arepnya jangan rusak sudah pelani sudah pelani selapuri di pelambangan lir asa toh banyu segara sing bisa asat asih setiap Indonesia nang sapa baik harapannya jangan rusak sudah pelani sudah pani selapui Kono arep batene si Tanjung ya mage sebabku Aku ke satria bina jinggo mage proke kacotro mage kandel kesatenane Kawangan aku milih mage ngurut dekati sayo wewe Antala mantata bola limo Ngate kocek ngate kocek Ombol larangan ngate kocek Ate mama Nusantara Is si nyanyi umbul-umbul ki aku sawerane mbok sak dhewe heeh tak dhewe tak finish jejeg Tak TF ya. tak TF Piro sekolah ibu? heeh oh lama yo TF mah Sitoro ki lho 200 Tadi Pak Murid tadi Mas Black. Iya. Mulai mau ngene ngene tok lho kita. sapa Black iki lho. paling mau jaluke ya betun Ora saiki. apa meneh Greges. gerges Kerikis aduh udan kerikis Mas Heri, Agus saya sering ayo Mas Heri duduk Pak Mejo Mas Heri aku warika Sepisan kas deh. Iya apa? Pamungkas. Bisa pamungkas itu setek durung. Mas duduk nih lo dalo anoman.
wis koyo Anoman. Oh ya Noman. Ceritane Kalipun arep berbudi Waleksono sang kasepak sang mlaku dosa muka nalika sumarso kadung patiran kita wujuding wiraya sebab Dyah Ayu Dewi Sita Anoman cacut tuman nyalek wis dadi awon aku kok lurus ya? beno wis Iya. heeh aja buyar yuk Ayo. ceritane wayang Ramayana ing negara nyalek diraja ratu kutha Rawana raja gawe Yo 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 yo. Sita oh Anoman Sita bijak mulih Rajit lan pate ora wedi Ya gandrunge Siti Manunggal Jaya lho. Aku sapa? Sapa? Aku iki Kenalan sih. Tuman. wis to, wis kabeh pamundhutan wis dipinakani kabeh mau. Ayo. Jaluk pamit oleh nang Banyuwangi serapat, Mas.